kenes. Ya ono ya ini urip tahun-tahunan karo sampean gak ono enake blas. Jare sing lanang astagfirullahal. Dek aja nemen-nemen dek. Kok tambah suwe omongan tambah gak kenek dirungokno. Kok iso sampean muni urip gak ono enake blas karo aku. Lah mau dalu sing merem-merem karo ngringi-ngringi iku sapa? Ono wong wedok simah. Kok dadakne Gusti Allah maringi dalan rezeki teko wong wedok. Sing wedok sing kebetulan rezekine kathah. Sing wedok ternyata jabatannya luwih tinggi. Sing wedok niki ternyata cara rezeki luwih kathah tinimbang sing lanang. Jenenge wong wadon bagaimanapun juga ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Banyak orang tidak mencapai kebahagiaan karena kurang bersyukur, karena lisane ora iso ngucap alhamdulillah. Ana wong ki duwite biasa-biasa, rapati akeh, rezekine ya cukup, tapi lisane enteng. Muni alhamdulillah niku lho enteng. Dikei rezeki rupana apa mawon, rasane lisan iki jawab alhamdulillah. Rasane ngetokno wajah sumringahe oleh rezeki niku luar biasa. Ana wong duwite akeh tapi uripe sumpek, tapi uripe susah. Wonten apa kata? Mergane ora iso syukur. Nak wong pinter syukur, budal pengajian. Kula yakin Bu, sing melu pengajian ki ora kabeh sehat. Pasti ana sing sirahe ngelu, ana sing pegelinu, ana sing asline awake adem panas wonten. Mugi-mugi barokah pengajian diparingi ilang penyakite. Sing linu-linu ilang linune, sing sirahe ngelu ilang ngelune, sing lara mata ya ilang. Ilang lor sapa ngomong matane ku. Mosok ilang sak mata-matane, ilang lara matane. Amin Allahumma. Wong nek pinter syukur Bu, dijak mangkat pengajian kaya ngene masih ora nggawa duit, lisane tetep ngucap alhamdulillah. Kanggene wong sing ora iso syukur, "Kak, aku gak melu pengajian." Gak duwe duit. Engko kepengin tuku jajan ora duwe duit. Engko kepengin tuku iku ora duwe duit. Tapi kanggene wong sing bersyukur, gak nggawa duit gak apa-apa, pancene mangkat mrene niate ngaos. Wong driya ki iso gak basa kabeh. Pokoke niate mangkat ngaji. Wong nek pinter syukur, lisane muni alhamdulillah, ditukokno bojone kelambi murah-murah, alhamdulillah. Kilo Dek, tak tukokno jubah, regane 100.000. Ya Allah Mas, matur nuwun. Ana wong wedok ki kadang-kadang ditukokno emas permata, ki kadang-kadang ijeh ngremehno. Malah kadang-kadang ora muni matur suwun. Lah ngoten niku wonten apa kata? Kata melu pengajian kaya ngene mecucu. Barang mulai disapa karo bojone, "Lho Dek, wis teko Dek." Apa? Takok. Loh, lah lapo? Mulai pengajian kok dadi jahat kaya ngono. Aku gak jahat. Anjane modelku kaya ngene. Melu pengajian anggone sumpet iku lho atiku lara. Lah lapo? Delok Mbak Sri gelange 5. Mbak Siti gelange 7. Aku ya ono ya ini urip karo sampean gelangan karet. Jare sing lanang, "Ya Allah Dek, sepurane Dek. Aku dorong iso nukokno gelang emas permata sepurane." Ya, wis sepura ket biyen, cuman ya urip kenes. Ya ono ya ini urip tahun-tahunan karo sampean gak ono enake blas. Jare sing lanang, astagfirullahal. "Dek, aja nemen-nemen Dek. Kok tambah suwe omongan tambah gak kenek dirungokno. Kok iso sampean muni urip gak ono enake blas karo aku. Lah mau dalu sing merem-merem karo ngringi-ngringi iku sapa?" Na'udzubillahi min
Kayak nyuwun sewu Bu, riyen niku nak kula tenggene pondok, tenggene pesantren, niku bunyai kula nak ngendikan ngeten. Wong wedok, ana wong wadon, nak basa ndriya wong wadon apa wong wedok? Wong wedok. Ana wong wedok nak sampun simah, basane ndriya napa simah? Basane ndriya niku alus napa kasar sih? Kasar nggih. Alah, gak koyok nggen kula Surabaya iku wonge lemah lembut, Bu. Sopo ngomong tambah nemen niku. Nak bunyaine kula ngendikan ngeten. Ana wong wedok simah. Kok dadakne Gusti Allah maringi dalan rezeki teko wong wedok. Sing wedok sing kebetulan rezekine kathah. Sing wedok ternyata jabatannya luwih tinggi. Sing wedok niki ternyata cara rezeki luwih kathah tinimbang sing lanang. Jenenge wong wadon bagaimanapun juga ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang itu tetap berhak mendapatkan aji. Semerap aji nggih. Napa nggih? Aji itu apa ya basane aji itu? Koyok ngajeni ngoten iki lho, Bu. Laki-laki itu tetap berhak mendapatkan aji dari bojone. Dari istrinya, laki-laki tetap berhak mendapatkan aji. Mergane napa? Masih wong wedok niki gajine luwih gede, duwite luwih akeh, jabatane luwih tinggi, tapi bagaimanapun juga wong lanang niku tetap imam. Makanya kan mboten angsal ngomong kok nyentak-nyentak apa maneh kaya mau. Minimal. Nak nimbali garwane ki aja langsung jenenge. Pakai embel-embel. Ibu-ibu nak nimbali garwane napa nak tiyang mriki napa? Nek daerah kula nggen kula Surabaya niku Mas. Nek tiyang mriki nak nimbali napa? Hah? Alah gayane yang barang. Ayang kemana yang ngarit yang? Gayane yang barang. Utawa jenengan timbali Mas nggih mboten napa-napa. Mosok kula kenate rowana wong wedok ki nimbali bojone langsung jenenge Pri Supri. Ayo wonten apa kathah? Kathah. Wong wedok nimbali bojone langsung jenenge wonten apa kathah? Kathah. Kula semerap kok wonge saiki kudunge werna coklat. Iya. Ya pokoknya nek gak warna coklat ya kudunge warna kuning. Pokoknya nek gak warna kuning ya kudunge warna ijo. Pokoknya nek gak warna ijo ya kudunge warna pink. Pokoknya nek gak warna pink ya kudunge warna kak lah apa? Kak. Pokoknya gak ireng. Nah lah pokoknya ireng itu. Pokoknya nek gak warna pink ya kudunge warna gak. Wong kudung ireng iku wonge solihah kok. Apa maneh wong Surabaya nak ditimbali karo garwane, Dik, gawe. Sapa muni preketek iki? Malah kadang-kadang memanggil suaminya dengan bahasa ilo-iloan. Atau nek wong Surabaya ngarani ngenyek. Nek tiyang Driya napa ngenyek? Ngetek nggih. Napa ngetrek. Koyok pakai bahasa ngenyek, pakai bahasa ngetrek. Ketok bojone sing lanang nanggone kono katok antok diceluk, Doraemon." Jare sing lanang nyeluk sing wedok, "Iya, celengan Semar." Enten ono nang kono. Akhirnya tidak tercipta rumah tangga yang baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Melbu omah rasane kaya surga. Tapi yang terpenting pada malam hari ini semuanya masih tetap dalam kondisi nikmat yang paling besar, nggih menika nikmat iman lan is. Alhamdulillah.